Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh sugangginjangdoyo dinten menika pulau wonten ing desa Cokro Kecamatan Tulung Kabupaten Kladan nah wonten desa Cokro Kecamatan Tulung Kabupaten Klaten, nah, Klaten meiko wonten salah setunggalipun desa wisata anggih menika desa wisata Cokro kagem mengetobuk wonten menopo mawon wonten ngebet Sumoga pulau derek akan wonten ngebet Nah, sama niko kalau sampun wonten ingel beti pun desa wisata Cokro. Salah setengah ini pun ingel bet niko wonten kolam renang. Nah, kolam renang niko sakit kagem rekreasi keluarga, kagem kebetahan olahraga, lan kagem hiburan. Lan wonten ing mriki mboten namung renang kemawon, pasti wonten warni-warni ing pun Semoga kula dherekaken Nah, wonten mriki ugi saged kagem santai-santai, refreshing dan suasana pun wonten mriki sih kelebet adem. Amargi tasih wonten wit-witan lan ugi taman-taman ingkang indah. Nah, menawi sowan wonten mriki utawi plesiran dhateng mriki, mboten usah kuatir menawi kalian putra-putra amargi sampun sumatyo kolam renang khusus kagem anak-anak utawi usia balita. Akmal pete wonten ing kolam renang menika, tiket malpetipun tasih kalpet mirah, amargi tasih Rp100.000. Saget dipun pirsani sedaya wonten ing dinten weekend utawi dinten Sabtu Minggu. Papan menika sampun kalebet rame, amargi sampun kalebet papan wisata ingkang kondang ing wilayah Kecamatan Tulungan Kabupaten Klaten. Nah, sa menika kula wonten ing sangat Sangajengipun Joglo latar Cokro. Nah, wonten Joglo latar Cokro menika wonten kalih bagian nginggil kalian ngandap. Manten menopo ing ngelbetipun sumangga kula dherekaken. Nah, samenika kula wonten ing joglo latar cokro bagian ngandap. Nah, wonten men ngandap menika bagian resto. Lah wonten mriki menika nyempetaken jajanan lan minuman saha so, makanan. biasa menikah kalau sampun wonten ing Joblo nginggil nah wonten Joblo nginggil menikah wonten pendopo utawi pendapi ingkang saget kagem acara-acara keluarga arisanan sap piturti pun nah kalau sampun peliling-liling Dang jublo latar cokro utawi desa wisata cokro Nah sampun periksani wonten menopomawon enngal pergi pun Missmanten video saking Kulo kepanggil malih wonten lain kesempatan Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.